Dedep tidem perbawaning latri Sasatara wis manjarakan Rayan tan kuciwa memanisi manggap srinateng dalu Sinwaka Sangya Pradasi Aglaring Cakrawala Winolat Angel langut prandene baksa kepegan saking kaing taranggana kang sumiwi
nuwun kawula dering sawetawis dangu rawuh paduka Bapa Pandhita Durna ingkang kepareng prapteng kasatriyan Madukara manggih rahayu widodo lampah paduka pamanujum. Oh kondhok blegudug manyar-manyar. Pret kante buntute ki salulokus walu gembol wala. Iya ya ngger kaya ana sawijapa praptanipun Bapa Sukalima. Prapteng ana kasatriyan Madukara kene ngger oleh pamujimu rahayune skala ana rubeda sak marga-marga. Syukur bagi sewu Bapa Pandhita Durna. Kepareng kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Oh iya tak tampa cah bagus. Pengesuku tampan ana banyu miling gligi. Inggih dat kapundi mestaka minangka jimat. Paman Patih Haryo Sengguni manggih rahayu. Inggih nggih boten kirang sunggal menapa praptanipun Kang Bapa. Sungkem pangabekti kula kunjuk Paman Patih Haryo Sengguni. Inggih kula tampi dawa sami-sami. Sarja Kusuma jeneng sira tutpuri padha kanthi basuki. Oh ninggih. Boten kirang setunggal napa sowan kula. Kepareng kula ngaturang sembah pangabekti kula. Kanjeng Rama cara calon maratuwa. Iya tak tampa pangestu tampanana Sarja Kusuma. Dahat. Kula pundi wonten ing mestaka tatasa cimat. Kanjeng Hyang. Apa, Ger? Sarja Kusuma. Enjang napa nggen kula palakrama kalian Diajeng Pergiwati. Kula selak ingin. Ingin ki apa? Kepengin jajar. Ya mengko sing sabar ya, Ngger, sing sabar. Arep dirembug, mula kowe meneng sawetara. Ngestuaken dawuh. Kanjeng Hyang sembah pangabekti kula kunjuk. Oh iya ya Abimanyu. Ngaturake pangabekti marang pun Hyang pangestu tak tampanana Abimanyu. Inggih dat kapundi Kanjeng Hyang? Kejawi saking menika Bapa Pandhita Durna. Janur gunung kadingaren Bapa Pandhita Durna tanpa tariwara dene paduka kepareng prapteng wonten kasatriyan Madukara. Ing mbok bilih badhe wonten dawuh kula aturi nindhik talinganipun ingkang putra pun Arjuna pamanujum. Oh, kondhok glugudug manyan-manyan. Rantil buntute ki saluka swalu gembol hawela. Ya, Nger, Arjuna waleh-waleh apa? Pratanipun bapa ingkang tanpa cecala iki diagung pangasama. Mbok menawa dadi kaget ing atimu, Janaka. Nanging sak lakuku iki nganti marang putuku Sarja Kusuma. Ingkang yektine kepengin bakal ngebun-bun enjang anjet Jawa sore. Tegese bun-bun enjang kuwi awon-awon udan sore kuwi rarabi dadi Sarja Kusuma ing kene nyuwun rabi, Nger. Makaten Bapa Durna. Iya mengkono. Lajeng kepengin badhe palakrama kaliwan sinten? Bapa Pandhita Durna. Ingkang bakal disuwun dening putuku Sarja Kusuma ora nalika jaba mung putramu Pergiwati ing kalenggan iki ingkang wis ngancik dewasa, Nger, Arjuna. Ngatlangening kalangnyana Glarawandhan muncar Dinda nirsa ratingke kunang surem tan padhang kasor lan pajaring gegono.
pareng kula matur wonten sanipun Bapak Pandhita Durna. Ya kepiye nggih? Sasampunipun kula nampi pangandikanipun Bapak Durna ingkang wigatosipun kepengin badhe nglamar Atmaja Putri Madukara pun Pergiwati badhe kadhawuhaken kelawan Sarja Kusuma. Kauning ana Bapa yektosipun Pergiwati sampun kapacangaken marang putranipun Kaka Prabu Puntadewa inggih pun Pancawala. Nah, perkara iku Pendhita Durna uga wis mangerti. Nanging kabeh mau kudu dipetang lan dipetung. Aja nganti keseluruh laku sing kleru. Sebab apa? Wong jejodohan kuwi kudu nganggo petungan. Yen tanpa petungan mundhak kecemplung jurang kasangsayan. Yen miturut saka rasaku. Yen to samengko lakon Pergiwati didhawuhake kelawan sapa mau? Pancawala. Nah, kuwi awal-awal kuwi. Pancawala. Nah, Pancawala. Kuwi ana sesebutan tumpang warang balung tinumpuk pring nganggrit ngono kae. Tumpang warang mergo iku isih sedulur. Balung tinumpuk isih kadang. Turta iku ora kena dilanggar. Pring nganggrit mesine yo bakal ana rubeda. Mula kang saka iku aja nganti diterusake anggone padha brayan. Pergiwati kulawan Pancawala. Luwih becik didhawuhake kelawan putuku Sarja Kusuma wae. Yen tak petung saka netune putramu Pergiwati karo putuku Sarja Kusuma kuwi ketemu becik. Ora kang saka iku jugarna anggone padha rembugan antarane Arjuna kelawan Puntadewa. Mulat mara Sang Arjuna jasmunira kamanungsan kamanungsan liring kati kawantian lono kasrepan tingkaing mungsuh menawi boten kula estuaken dawuh pangandikanipun Bapa Durna aja takon dosa yen pancen Janaka ora manut pitur karo Bapa Guru. Kuwi tegese nalisir saka janjimu nalika semana. Jare bekti karo Bapa Guru. Inggih kula tansah bekti mituhu dawuhing Guru. Lah iki dawuhing Guru. Mula yen nganti Janaka ora manut piturut apa kelakon ngelmu-ngelmu sing dumunung ana ing awakmu wis tak paringke marang Janaka bakal jaluk bali. Kowe kotong blong ra duwe ngelmu. Ali-ali ampal tak jaluk. Kowe anane mung akeh-akeh murah kae. Ayo piye? Iya. Yen kados ngaten kula semanggaken samangkih Pergiwati kadhawuhaken nglawan Sarja Kusuma. Nah, rak ngono. Mandi ngelmuku Dik Patih. Mandi dos pundi? Saderengipun kula ngandharaken napa kang dados wigatosipun kula sampun nglepasaken guna piranti, guna pengasihan, guna plepek. Kabeh guna kok dilumpukke. Nggih, ku gawe srana. Wah nggih monggo mawon. Lajeng caranipun ngen kula njogaraken rembag kados pundi? Utusan kelan putramu Angka Wijaya supaya ngaturake nawala jugaring calon manten saka Ngamarta. Inggih ngestaken dawuh Abimanyu wonten dawuh Kanjeng Rama maju
Nawala iki aturna marang Koko Prabu Puntadewa Marakage mangkat dina iki ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Wes pangkat putuku Angka Wijaya inggih sampun Bapa Pandhita Durna. Nah, yen ta wis cetha kaya mangkono, calon manten saka negara Ngamarta jugarake. Engking dadi gantine putuku Sarjakusuma. Ayo, padha manekung Jawata Sawetara golek dina sing prayoga. Monggo kula dherekaken pamanujung. Mareka den prayena Om Semurika baleka balik gilar-gilar semedi madyaning latar Om Ndara Abimanyu kok semuinipun semengko kang dados lampah paduka Ndara Wijaya badhe tindak pundi? Wa Semar, aku bakal sowan ing negara Ngamarta. Lah kok ngasta Nawala? Iya. Mergo aku pancen dinuta dening Kanjeng Rama ngaturake Nawala iki. Kok sajak nyolwadi temen to? Menika surasipun Nawala, aku dhewe ora mangerti nanging katemben ingkang rawuh ana ing Kasatria Madukara kuwi Kanjeng Hyang Durna lan Hyang Sengkuni mongko nganti Sarjakusuma lah rak tenan rasaku melang-melang kaya ninggal bocah nang ning pinggir blumbang yen ana Durna karo Sengkuni wah jan wis angger ketekan Durna Sengkuni iki aku ya rasane melang-melang kaya ninggal bocah nang pinggir blumbang. Padha anggar ketekan Durna Sengkuni aku ya meling-meling. Ora melang-melang, ora mung melang ning meling-meling kaya dene ninggal panganan ra tak tutupi.
Semlang ndak cukup gareng. Oh, sikut kowe. Aku nang kene kok njukuk pangananmu ora sudi, ora sudi. Yen kados ngaten monggo. Gandeng menika ingkang utusan Kang Rama kedah dipun estokaken monggo. Ning ingkang prayitna najan to pacoban menapa yen to dilambari kanthi tresna asih lan sabar tarik lan narima. Mangke badhe wonten marga. Uwal saking Pacobandara apa Siwa Semar Badrana ya iya ayo dina iki tak kanthi derekno lakuku suwaning negara Ngamarta. Monggo kula dherekaken, Gus. Ingkang kinasambunging kandha nenggih kacarita kang dumunung Praja Ngamarta. Sang Prabu Puntadewa nampi pratanira Kang Rakanata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Ugi sineba sangyaning para kadang sentana pepakan dereng kang samya marasowan.
meh rahina semubang iwang aruna kadinetraning sang anggarapo sabdaning kukila ringkane kara sageter kene tungane ko dirwo sing pinipanca Papa togeng ayam wono Koko Prabu Cecimat punden kula dereng dangu saro paduka Koko Prabu manggih harja panakrami iwang sukma adiluhung baun langgeng sundatan pawi Yai Samyaji sangat katedha kalengga murda sewa matanipun Yai ingkang sampun rumentah dhateng neraka Ndarawati awit saking pamujinipun Yai Puntadewa sakadang lampah kula kalih sing rubeda rahayune skala syukur bagi sewu tetela kados ngaten jawata ingkang tansah paring pepayung tansah jangkung lampah paduka Koko Prabu nuwun inggih mekaten Yai Punta Werkudara Punta kakangku apa kepenakno anggonmu lungguh Yai ngestake dawuh Gatotkaca lan putraku Pancawala padha prayogan anggone sibuk ngestaken dawuh Kanjeng Wu ngestaken dawuh Kanjeng Rama Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindhan dene Koko Prabu sampun kepareng ambucal wedal nglodhangaken sarira kepareng rawuh wonten ing negari Ngamarta kinen angestreni samangkih dawuhing pinanganten Atmaja kula pun Pancawala ingkang badhe palakrama lan putranipun Dimas Arjuna pun pergiwati. Nuwun inggih Nyai. Ingkang raka namung badhe paring pangestu dumateng calon pinanganten kekalih. Mugi samangke rahayune skala tebih saking godha lan rubeda. Inggih pekaten Prabu. Namung dadosaken kawunikan boten kitang sadang sapenginang samangke badhe wonten pacoban pramila ingkang atos-atos Yai. Yai Puntadewa kemawon ingkang sabar lan narima. Awit bilih wonten lelampahan kados menapa mawon Yai Punta kedah sabar. Inggih. Koko Prabu. Kula menika panggenanipun tiyang sabar pramila wonten lelampahan menapa kemawon tartantu badhe kula lampahi kanthi sabar lan narima. Inggih, mekaten Nyai Puntadewa. Tandya bala Pandhawa miya gumulung mengung siring Sutakurawa. Kambakung Kisru katite kacarita dereng paripurna dene rimbal wacana sarugegering njaba ingkang kepareng
minggas tinggil negari ngamarta kaya utusan saking kasatriyan Madukara kawetara Raden Angkawijaya marang Ngabyantara tanpa tariwara. Ora samariki kaya Abimanyu ingkang sowan. Monggo tanpa cecala tanpa katimbalan ana wigati apa semengko kang dadi lakumu? Gita-gita ingkang mengku wigati. Keparang matur Kanjeng Wu. Kula menika yekta sowan tanpa tariwara nyuwun ageng pangasama. Nanging adreng rasing manah kula kepengin sanget pundi dawuhing tiyang sepuh supados ngaturaken nawala kunjuk katur dumateng Rasa Paduka Kanjeng Puntadewa. Arjuna paring dawuh atur nawala marang panjenenganing ingsun. Inggih mekaten Kanjeng Maragage maju aturna nawala iki. Ngestaken dawuh kacarita nalika semono. Riwasnya Raden Abimanyu ngaturaken nawala. Punrang nawala kawaos dening Prabu Puntadewa. Gela kuciwa ing driya Sang Prabu Puntadewa. Najan ta datan duka nanging ing kono geblas kondur kedaton tanpa tariwara. Perkudara, wah apa? Coba waktu dina iki dipenggalih. Akeh tamu kaya mangkene lah kok malah Yai Puntadewa tanpa tariwara banjur kundur gedaton. Wah, aku dhewe ra mangerti Maragage. Takonono Abimanyu. Abimanyu. Wonten dawuh Kanjeng Wu. Iki surasane nawala apa dening sajak gelo rasane ngati Yai Puntadewa. Inggih kula piyambak boten mangertos Kanjeng Wu. Coba wektu dina iki bakal tak tanjake apa kang dadi surasane nawala. Welah dalah. Pancawala wonten dawuh Kanjeng Wu. Mangerti ya Abimanyu disraya dening Yayi Arjuna supaya ngaturake nawala iki. Surasane nawala bakal dijugerake nggonmu, bakal palakrama lan putrane Arjuna yaiku Pergiwati. Aduh wa menika kados mekaten kula mboten saged gesang Kanjeng Wu. Aduh. Bakal nyanti Pancawala. Inggih boten wonten kinanipun kula menika gesang. Awet katresnan kula sampun dipun punggel semanten
katresnan kula dhumateng Diajeng Pergiwati kula nyuwun pamit pejah. Aja kaya mangkono. Wong mati nglalu kuwi ora becik dadine. Merga sukmane ora bakal tinampa ngersane Gusti Kang Karya Jagat, malah kepara urip ing kayu watu dadi barane jeb setan pirprayangan. Aduh lajeng kados pundi? Wis wektu dina iki yen to pancen nyata katresnanmu lair tumusing batin kelawan Pergiwati dina iki enggal. Nganti Petruk lan Bagong supaya tuturi lakumu. Dherekaken wonten pundi? Wis to manut aku. Mlebu ana ing Taman Keputren Madukara. Petukna Pergiwati tresna tenan kelawan kowe apa ora? Yen to tresna tenan mengko mesti ana dalane. Inggih ngestaken dawuh nyuwun pamit po. Perkudara, wah apa? Ayo dina iki aja nganti kadenangan lakune. Pancawa langgone manjing Taman Keputren aku kowe kudu nanjake apa kang dumadi ing Madukara kalenggan iki. Wah, ayo. Aku kowe kepengin ngerti lakon apa nganti Pancawala dijugarake nggone bakal palakrama. Mengkono ayo Abimanyu derek laku monggo kula dherekaken Kanjeng Wuh. Wanita ayu tamba ngambararum sang kusuma yatal mawur madu branta sinuwun wonten wikatos menapa dene kondur paduka saking setinggil ing semu mengku raos ingkang kuciwa sinuwun menggota Yayi Ratu Drupadi najanta kuciwa ora dadi baya ngapa merga pancen mbok menawa dudu jodho dhaupe putramu Pancawala dene paduka ngendika kados ngaten liripun kados pundi katemben Abimanyu atur nawala disraya dening Yayi Arjuna surasane nawala mau Pancawala dijugarake anggone bakal palakrama kulan Pergiwati ingsun ora dadi apa tak tedha tak trima gawe ling semipun Kakang tak jaluk Yayi Ratu uga duwe rasa lega trima duh sinuwun boten nyana babar pisan paduka tega ngrisak atinipun ingkang putra pun Pancawala sinuwun samangke yen to Pancawala lajeng anyut tuwuh kados pundi paduka kedah saged ngayomi dumateng para putra
malah patuko namung mendel kewala menika kados pundi sinuwun kula boten trimah sinuwun kacarita nalika semana ginugah rasi Sang Prabu Puntadewa tinangisan dening Sang Ratu Waradharapati atebah jaja nyenggol Kyai Robong kalung robyong ing kono sigra matek mujijat jreg dadi Gandharwa geng sak lawun-lawun. Waradharapati kowe aja gelo aja kuciwa najan aku wis nedha nrimo nanging kaya digugah rasaku merga kowe nangis ana pepadaning Prabu Puntadewa ya lenggo sing kepenak Janaka gawe tak lakon tak gegulung kasatria Madukara Wanita ayu tama ngambar arum sangku sumo yata mawur madu bronto gembrang-gembrang yen ngandika Gong aku ro kowe supaya nderake Ndara Pancawala. Iya. Iki nang Taman Madukara to? Ah iya. Kuwi sapa no cewek? Cewek-cewek. Kuwi iki pacangane Ndara Pancawala. Iya wis sekarang ya wis padha tresnane ketok leplek ya, Tru. Ah iya. Kaya jaman aku karo ibune Koko. Waduh. Yuk kelingan lehmu pacaran ro bojomu mengguta diajeng Pregiwati wonten dewa Raden darunane apa pawarta sing tak tampa lumantar Nawala Paman Arjuna njugarake utawa murungake nggonku bakal dhaup lawan diajeng aduh kula piyambak boten mangertos Raden namung kawuning ngono nalika semanten kabar saking Biyu Ngemban kula menika badhe dipun jodohaken dumateng putra Nalendra Ngastina Raden Sarja Kusuma. Apa kuwi ya tresna kelawan Sarja Kusuma? Ampun, wah nika ki anak ratu ning kenthir. Aja gelem. Ampun Den,
Angge mending katresnanipun menika dipun labuhi kanthi toing pati. Ngaten Denayu mengkono Panakawan. Kang Mas Pancawala pejah gesang kula tetep sesarengan paduka Kang Mas Pancawala. Banjur kepiye Petro? Angge pun monggo gek dicelake sedelo.